Purwa Tunggal Peseni Baskara miwiti sedana sideng prabangga atur kiara nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kaliyan keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani keparenga ing siang menika keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggiling cariyos pamundutan ingkang mawi era-eran Joko Tani seri berengan tumurune Betari Sri dalang sarta pedapuk ingkang dipun astara Komas Anom Suharyanto Dewan Sutradara ingkang dipun astara Komas Aji Soko Asisten Sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto ewo dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi tak dari ngepagelaran kita kawiwitan keparenga badhe kula aturaken para paraga ingkang maragari cariyos ing siang menika kulir sepisan gambaraken wonten ing kraton Sendang Gayam Prabu Rajamuka ing siang menika kaparagani Bapak Begek Ariwarsito Patih Sapi Gumarang ingkang dipun paragani Adimas Sabar Sugiyanto Raden Baduk Basu ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto ewon dene Manjarsari ing saya menika kaparagani Nimas Puput Jarmiati ewon dene prajurit yakso karameaken seniman bagus Wahyu Manggala kelir salajipun wonten ing kraton Kasetropuro Prabu Kebo Kemali ing siang menika kaparagani Raka Mas Dedek Wibisono ewon dene para yaksa karameaken seniman bagus Wahyu Manggala kelir salajipun gambaraken wonten ing Kahyangan Suralaya Pikulun Gurudewa Isya menika kaparagani Raka Mas Aji Soko Betara Hendro kaparagani Raka Mas Andi Prasetyo Betara Sri Sadono ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali
Betari Sri ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati, Sri Gombak ingkang menika kaparagani Nimas Diah Maharani, Sri Kuncung kaparagani Nimas Uut Sutriyana, Ewon dene Sri Gading ingkang dipun paragani Dimas Tata Wulandari. Gelir salajengipun wonten ing Desa Guyangan Resi Sidik Wacana ing siyang menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto, Joko Tani ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno, Gambira Loyo ingkang dipun paragani Adimas Riko Saputro, Ewon dene Pitisoro ing siyang menika kaparagani Adimas Kipli Santoso, Repat utawi Dagedan ingkang badhe libur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur pelawak Wahyu Manggolo katindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim, Cak Sariman Sarto, Bapak Mogol, ewon dene emban katindakaken si Cium Arum Somplak, Kabiantu Sisowak Indah Kalola. Menggah mengkaten para kadang pamirsa Sutresna Budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wasana sugeng hamirsani. Nuwun nuwun. Jarwane
Apa ora liwat pangestuku padha ditampani Narada le. Sareng anggen kula mundi dados sapuji kula. Mula diprayogake gone padha marang sowan. Iras pantes midangetno apa bakal dawuhke kelawan sira kabeh. Wis tak dawuh. Bali marang sira Patih Sapi Kumaran. Inggih kula Sang Prabu Raja Muka. Rening satata lungguhmu keng kanthi raja. Ing kene coba Sapi Kumaran. Aku kepengin miterang kawan sira banjur kepiye munggo katentreman ana ing Praja Sendang Gayam. Sarta panguripaning kabeh para kawulaku. Sang Prabu Raja Muka. Ngenani bab kawontenan wonten ing kraton Sendang Gayam. Wiwit wedal sakmenika sampun ketingal ayom tentrem. Ngenani bab wewangunan utawi bab katentreman wonten ing kraton Sendang Gayam. Proyaksa tengkek ilu-ilu menika samu ketiang ayem cokat cakut bunga atine boten cecingrangan punapa-punapa Sang Prabu. Patih Sapi Kumaran. Inggih. Bareng aku midhangetake aturmu kaya-kaya mibuhi bombonging penggalih putih. Sira mratelake menawa kalungguhan iki Praja Sendang Gayam ayem uriping kabeh prajurit yaksa. Uga ora ana kang padha nandhang cecingkrangan uripe. Noniji menika sampun tanggal jawab panjenengan. Boten ngemongake Bang Cindhe, Bang Ciladan. Menika sampun trep bilih panjenengan dados pengayoman wonten ing Praja Sendang Gayam. Kaya ngono teh, Inggih. nanging penjalukku ya teh Sapi Kumaran. Senajan to iki mungsa katentreman, aja nganti sira lan peranganing para prajurit yaksa iki tansah pegat ing kaprayitnan nggon jaga marang katentremaning negeri. Halo niki. Kajaba saka kuwi teh Inggih. Terus pundi? jroning Piswanan Agung ing Praja Sendang Gayam. Keng bakal ndak rembug ora liya mung putraku Gadjok Basuki. Udakara wis ana sabta ari kalungguhan iki. Dheweke mung tansah ijen ora nate cedhak marang aku. Uga ora nate cedhak peranganing para prajurit yaksa. Isine mung lungguh enger-enger kaya dene wong kang lagi ngalamun. Saya-saya yen saben ana kurja kang gedhe iki dicedhaki dirangkul njur kanthi rerepen kang surasane ngalembono sawening wangi. Leres pangandika panjenengan. Kula nate mirsani lan badhok besok aben pendak sonten pendak dalu sasah kalamun piyambakipun nggih kados lem sasara tilik bocah wadon sinuwun Prabu. Apa kabeh iki sira ora bisa ngemutake kawan
sampun kula emutaken nanging tansah lamun tiyambakipun Sinuwun Prabu. Umpama dhewe pertama dari Asmara jalanan wis kabeh Anjenipun leres yo kaya ngene bisa kuwatosaken piyambakipun salah-lamun malah sangasaya piyambakipun nyebut ing nami wanita nanging benda-benda kula emutaken tansah wajib Ojo aduh lawan aku, ayo lungguh jejer. Jeng Pangeran Bathok Basu Luput imut bisa. aja nganti kebathok ngono-ngono. Ngeten iki piyambakipun Ayo gelis. Opo pamundutku? Sauger ning jagat iki ana mengko bakal tak usadan. Bakal tak wenehi wong ayu-ayu. Matur gelem nampa tresnaku. wong mesti diludro-dira. Dole Bathok Bas Kepiye wong ayu pemane ati. coba ningno ponco driyamu waspadakake sapa sing ana sangar Memani Rama Prabu. Kiran Bathok Basu Paman patit sapi kumarangun iki paman. oleh Bathok Bas Rama Prabu jimat pepunden kula nuwun inggih Rama Prabu. sira putraning Rama sawijining raja yaksa ana ing Sendangkai Nuwun inggih Rama Prabu. mongko iki lagi wae Rama nganakake piswaran agung diaget dening pamanmu Patih Sapi Kumarang lan kabeh para nayoga praja Praja ewon dene sira munggah ana ing pendopo Raja Sendangkaya sira ora garpe tata trapsila ilangake marang Subasita kanthi
pepunden kula Rama Prabu. Pangapuntenipun ingkang ageng Rama Prabu. Menawi awit saking patrap lan tumindak kula sak temah ngasuraken asmunan dalem Rama Prabu. Boten ateges kula menika kirang trapsila Rama Prabu jalaran. Gantos kula kados mekaten. Kabeto saking bebitungipun rasmana kula. Wedal menika kula dereng saged ngudari Rama Prabu. Banjur kang bebidung jroning rasaning atimu bab perkara padha badhe. Ing menapa Rama Prabu mboten tanggap marang kahanan kula Rama Prabu. Yen dak mijangetake saben dina rina lan wengi siramu tansah rerepen tansah ngalenggono marang sawijining wanut Mboten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Rama Prabu Raja Muka tendanipun Rama kula nembe kemawon ketaman curiganipun asmara kaliyan wanita Rama Prabu. Jebul iki dina sira lagi wae ketaman marang curiganing asmara Kados mekaten sawening wanut. Tule badhokas dawuh tinimbalan Rama Prabu. sira wis dewasa. Mbok menawa wis patut kalamungka sira bakal mengku salah sawijining wanudya pinangka garwa. Rama Prabu napa kelampah manggenipun kula saged sinanding lawan katresnan kula wau Rama Prabu. Mula reh ning dina sira wis ana ngabyantaraning Rama. Coba yen pancen wis darbeni titikan sawijining wanudya gembok tresnan matura kanthi bloko. Banjur wanudya sing mbok kersake iki yen putraning Raja Yaksa. Raja Yaksa mendi yen pancen kuwi putraning Raja Jin. Raja Jin mengko Rama kang bakal saguh nata korine nyinang jambi suwe tegese nglamak. Napa sedaya weca pangandikanipun Rama Prabu Raja Muka saged kula ugemi. Saksamunipun mangkin kula matur sinten wanudya ingkang kula tresnani kula wau Rama Prabu. Yo dene ora pamanmu patih sapi gumarang pinangka. Aku sedaya dadi paseksen. Kados mekaten Paman Patih sapi kumarang Rama Prabu jimat pepunden kula Rama Prabu. Boleh badhokas. Nanging emanipun Rama Prabu wanudya kula wau mboten bangsanipun raseksi, mboten bangsanipun putisani kang mapan wonten ing alam pepeteng Rama Prabu. Banjur Mboten sanes wanudya kula wau Betari Sri saking kayangan Suralaya Rama Prabu. bidodari. Samunipun angglong manah panjenengan Rama Prabu. Saksampunipun kula matur walaka wanudya ingkang kula tresnani Betari Sri Rama Prabu. Boleh badhokas. Oh inggih. Sira sawijine raseksa. Kalamungka sira kepengin garwa salah sawijining widodari. Yo Betari. Oh inggih. Ateges padha wae sira bakal ngowahi kodrating dewa. Jalaran kabeh wis kaperan dewi-dewi. Raseksa iki jujune raseksa. Yen to dewa kae jujune bangsari utawa widodari. Yen to satriya kae jujune dewi. Kula ngertos menawi sedaya kula saged kawasan wangi kodrat. Sinasa manggenipun kula dipun cemplungaken wonten kawah Candra Timuka. Jalaran kula nerak
kan pikantuk siku denane Jawa Toklo Saka angayai sa uker kula dedaupan kalian petari seni Romo Prabu. Kowe saguh nampa marang siku dendaning dewa. Patih kula tampi kanthi ikhlas Romo Prabu. Patih sapi kumaran. Jauh Irit lagi. gadaning prajurit yakso. Munggawa ingkah yangan Suralaya lamaran petari dewi. Kados mekaten kula nyuwun tambahi palen. Sados Paman Patih. Pangeran, andungane kula kacibatnya. Oleh pajok Romo Prabu jimat pendan kula niki. dimen bisa kasenggajan opo kedadi setyo. Munggah ing sanggar Palagrata meminta marang kanugrahaning Sang Bathara Sang Hyang Bagaswara. Pamit nindaken kewajiban Romo Prabu. Aduh. Kamas Prabu. Kamas Prabu. Adamku wong ayu wong kenok geblong manyar sar. Duh Kang Mas, kula nyuwun pitulungan dhateng panjenengan Kang Mas. Kang Mas. Jaluk pitulungan. Ije Kang Mas Prabu. Banjur ana kahanan napa Yayi? Kula menika menawi siang boten doyan mangan menawi dalu boten saged turu Kang Mas. Yen wanci awan ora doyan mangan, yen wanci bengi ora bisa turu. Menika leres Kang Mas Prabu. Kang Mas Prabu nyuwun tulung Kang Mas. Banjur sira nemoni kahanan napa lan apa sing mbok penggalihake? Mergo kula nembe nandhang gerah Kang Wah, Kang Mas. Wagi nandhang loro. Menika leres Kang Mas Prabu. Apa sirahmu krasa bilem? Boten Kang Mas. Apa wetengmu krasa mules? Sanes Kang Mas Prabu. Banjur sing lara iki apa? Sing lara wonten ati kula. Salah. Dadi sing lara iki jroning atimu. Jur mikirake apa no? Wong ayu manyar Kang sare. Mas, kula nembe kemawon lara bronto Kang Salah. Kang Mas Prabu kula nyuwun rabi Kang Mas. Kang Mas. Pancen sira wis dewasa. Ndak ibaratake kembang wis wanci minetip. Apa sekira wis darbe wawasan sawijining priya sing bisa nuju prana jroning atimu. Sampun Kang Mas, sampun wonten pawonganipun sampun ratoni dhateng manah kula. Banjur priya sing bisa ngratoni jroning atimu iki yen to putraning Raja Yaksa menti. Yen to kuwi putraning Raja Jim sing Piyayi. Duh Kang Mas, pawonganipun saged ngratoni dhateng ati kula menika boten wonten sanes salah satunggaling manungsa ingkang mapan wonten ing desa Guyangan sing jenenge Joko Tani Kang Mas. Joko Tani jenenge saka desa Guyangan. Menika leres. Kuwi sawening jalma menungsa. Injih. Wah, kalah. Yayi, manyar sari. Yen kena tak ndakake aja nganti mbok bacutake, Yayi. Jalaran sira iki sipating raseksi. Lamun to sira bakal kepengin gaob
lawan sawening jalma menungsa. Panurunga mengko bakal nampa siku dendaning dewa. Padha wae sira bangu wae kodrating dewa. Duh Kang Mas Prabu Tresna kula namung kagem Joko Tani. Nek boten kalih Joko Tani kula boten kepengin omah-omah. Mila kula saged nampi siku dendaning Jawata paukuman napa kemawon kula tampi Kang Mas. Wonten kula saged dhawuh kalih Joko Tani Kang Mas Prabu. Tenane kekarepanmu iki uga mbarung sinang lawan kulunamu Badogasi. Iki dina Badogasi uga kepengin dhawuh marang sawening widodari. Mongko siji wae durung kelakon, sira wis babak anglayoni nunggal karep lawan kulunanmu si Badogasi. Menawi ngaten dedhaupanipun dipun sareng kemawon Kang Mas. Ora bisa. Aku kok yen to supaya dhawuhake sira lawan si Joko Tani sawijining jalma menungsa. Kang Mas Prabu panjenengan boten kersa nglamaraken Joko Tani Kang Mas. Ora sutya. Duh Kang Mas, panjenengan tega kalih kula nggih boten menapa-menapa. Tanpa panjenengan lamarke, Joko Tani bakal kula goleki dhewe Kang Mas. Hanya sekali. Sengaja. Sopo kang dadi aranmu? Aku kebu kemali. Kebu Bali kowe sapa? Aku sapi Gumarang. Nganti tumeka ana ing repat kepanasan arep munggah ana ing kahyangan Suralaya ngemu wigati apa? Dake aku pengen ana ing Suralaya wong kepengin boyonganane Dewi Sri. Boyong Dewi Sri. Yo kene bareng aku kondo kalamonto aku pengen boyonganane Dewi Sri pikirang kemuyu. Aku uga arep munggah ana ing kayangan Suralaya jalaran. Ana ing negaraku durung ana garwa Prameswari. Jur aku arep mboyong Dewi Sri tak jumenengake garwa Prameswari Jebul Jojleng. padha tiba karep. Nak ngono kowe bali. Kali yo
arep sira nautus supaya munggah kahyangan saben nglamar Betari Dewi Sri durung wae kelakon munggah ing kahyangan wis nganakake bondo yuda ana Prabu panjenipun leres ing ajeng kula badhe minggah boyong anane Dewi Sri nanging dumadakan kula polaran kalian pawongan ana pepalang jroning lagu menika leres ngendi pawongan menika raksasa sira yai Sinuwun Prabu Raja Muka. nuwun sewu sinul kepiye menika sinten panjenengan kok kegegapang sanget ngerti ya Inggih. iki mitraku Raja Jin saka ing Raja Kasetrapura nanging iki isih kalebet panjenengan waduh Waduh lapo kowe durung tak kemah-kemah tak jur-jur ndase ijek dulur dhewe pangan. Dari Prabu Kebu Kemar Kang Mas Prabu Raja Muka ados pundi? yogine nganti sira wani mepalangi pepatihku sapi kemarang kang sedyaning bakal munggah ing kahyangan Salindra Bawana lamar Betari Sri. Kang Mas Prabu Raja Muka nyuwun sewu saderengipun menawi kula kumawanten ngalang-alangi pepatih panjenengan nggih sapi gumarang badhe minggah wonten ing kahyangan Suralaya jalaran kula ki amba nggih badhe minggah wonten ing kahyangan Suralaya nggih badhe nglamari Betari Dewi Sri. Yen ngono niatmu nunggal karep Menika leres. sapi kemarang. Nggih. Jadi Kebo Kemali ngerti yo mergo bot-bote aku tinangisan kawan putraku Badokasi keng kepengin garwa marang Betari Sri mula nganti pun kakang utusan kelawan sapi kemarang. Semanten ugi kula Kang Mas Prabu Raja Muka kula dipun tangisi kawula kula jalaran wonten Bapa Raja boten wonten Ibu Ratu Kasetrapura Damar Kaprameswaren ingkang pantes hanglenggahi namung Betari Dewi Sri. Kang Mas Prabu Jadi Kebo Kemali nggih mongko Betari Sri mung siji nanging keng ngarepake ora liya mung sira lawan putraku Badokasi. Prayogane aja nganti ing mengkonipun kakang lawan sira nganakake derdah. Ayo saiki bareng-bareng munggah ing kahyangan Suralaya lamar Betari Dewi atos mekaten nanging yen to salah setunggaling ingkang dipun tampi panjenengan nggih ampun ceklek ing pamanggih Kang Mas Prabu. bener kudu nganggo prajanjen yen mengko sing ditampa penglamaripun kakang sira aja nganti rutik jroning ati Kosok baline nggih ngoten nggih Kang Mas Prabu. kali ing kados katen bali